anek Nara Nara Kang so merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadet wimbo kekandam re mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kumas hong Sukmono mangadili luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman paman loso jenar ayo ndadekake gugup pengira si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman batik loso jenar kawula ana nun kira anak prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarmonter ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan ngger wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina kawula ana nun inggih paman loso jenar kadiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina mula diage matur marang manira samendang aja ngantun ing karempit paman ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Duryudana menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akar lungguring nusa bangsa tuwin negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladen lakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka
mboten badhe anggep kanca maduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non. Taman Blosa jenar nggih. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna hangnisi paman lenggah. Ngadhep wonten ngarsaning maniro paman Blosa jenar. Sampun mboten kirang prayogi anak Prabu namung dirilan sak samunipun. Keparang kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu. Sampun lo tampi dawa sami-sami paman Blosa jenar. Ika kasih kecok nanggin jangan diku lenggah paman Patih Blosa jenar. Sampun mboten kirang prayogi nggir anak Prabu Ngastina. Bawa duno. Bapak ing sungguh limo. Sarawu jangan diku bapak duno. Kulo ngaturaken karaharjan. Parawu paduka bapa penembahan duning sungguh limo. Bapa penembahan kumboyono. Astagfirullahaladzim, bertobat, selalu gimbal, semeranti, hamela. Ini ngeger, kan sakbin ini kan kami datang ini sambil kalau selanjutnya pun dengan bapak yang suka lima, manggil widodo ini sekolah suan kula. Tapi saking rubedo. Ini bapak ngaturakan putih, astawan ini pun bapak kunjuk ngerso paduka anak Prabu yang ngesti nongger, anak Prabu Duryudana. Sambun lo tambah karyo bumbung raus yang mana? Mboten langkung kasih kecak no anggen jangan dikau lenggah bobo membantu no nak naningge samun mboten kira amrayo gipis lani pun ingin bobo yang suka lima dinten sak mangge menikongger anak Prabu Duryudana Dimas Karto Marmo prayu gak no ngadep ngadep ngarasanin pun kakang Yayi Dimas Karto Marmo lo di yidi waji samun mboten kira amrayo gipis lani pun ingin rayi pun Karto Marmo namun dirilan sak samun ipun keparang lo ngaturakan sembah sumong kaming pangabekti ini pun ingkang rayi kunjuk sanda pepoto paduka ndak tompo si adi ngatur kebekti kelawan pun kakang ora liwat pangestu pun kakang tampa nono lo pun dinggo jimat paripe daya noneng kasantusan tatanan sang garing pun wadio pulau kang bodang gandung sibo jeneng mani rono diambah barake wikati neng pasiwakan lo di ngestu wodo sabdo pangantiko paduka gustiku lo ingkang sini pun ingestino Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Sawetawis lenggah wonten ing Datulu ya Projing Ngastina Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegahan pun rami. Kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Koko Prabu Baladewa pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara Wayah betul jagat Patih Indra Jaladewaku yayi sakalangkung katedha kalinggo murda silih pola martanipun Yayi Prabu ingkang rumentah dumateng raka para ing Mandura sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung kepareng ingkang raka ngaturaken pundi astawanipun ing raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Aulon Yayi. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Mandura. Dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Duryudana. Namung semanteno. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dateng rawuh jengan dika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu namung boten lega raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka keparang anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi anggen kula wantun hamboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Balarama pengayoman kula jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat yayi Sampun ngantos paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Mesthinipun sampun satrepipun menawi ing raka katimbalan tumuli sowan wonten negari Ngastina. Sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bilih ing raka menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa mila menawi wonten abang biruning lampahanipun para sata Kurawa. Ing raka ing kedatanggal jawab
Mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapteng negari Ngastina. Ngestu padha lawan sabdo pangandika paduka Yai Prabu lumantar nawula ingkang sampun kula tampi. Bila dikalangkan samangke ngoroko kadawan sowan wonten negari Ngastina, Yai gandeng sampun samapta ing gati sawika ing diri. Ingkang roko sampun prapteng datul ya Projeng Ngastina. Mboten wonten ceceking raosipun ingkang roko ing Mandura. Namung nedya nyadong dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Ing mekaten Yai tumunten kababarno. Ing roko nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan nggih. Semunipun radi kaget manah kula teka paduka ngawontenaken masewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Mugi wonten suka lilaning penggalih paduka anak Prabu keparang Mbah Barana dhateng ing bapa ing kepatihan menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi. Kula ngerti midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Senajan ingkang bapa ing suka lima semanten ugi nggir teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun. Anda tersakan kejot rausing manahipun ingkang bapa ing suka lima. Menawi keparang kawedaring kathah tumunten kababarna. Nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana. Para punggawa lan para nayaka. Monggo. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra. Lan ingkang bapa ing suka lima. Kula nedya midhangetaken sabda pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun menika nggir. Anak Prabu Joko Pitana. Long-long rambyang ningkang. Priyo Lirwang Candra kata wengan jas katuritan limut kapiataning kuru uji samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari miwakan lindranipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina. Napa dinten samangke kula badhe ngrembak perkawis kula warga negari Ngastina inggih menika kula arganipun ingkang rayipun Duryudana. Lho, wonten menapa? Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng ingkang garwa inggih menika Yai Ratu Banowati? Menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng kula warga paduka sanesipun Yayi kepareng ambah barang dhateng roko ing Mandura. Ih, wale-wale menapa? Tigang ginter kepengker kula menika nampi dhateng penganisipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung-gandrung kapirangu kalian satunggiling wanita wekasan nangis wonten pepangkonipun ingkang rayi pun Duryudana.
piyambakipun mutah kepengin dipun dhaupaken kalian setunggiling wanita menika kula wau. Prasetyanipun Lesmana menawi boten kasembatan anggenipun badhe hanggarwa dhateng Wanodya menika kula wau badhe dipun entrengaken pejah gesangipun dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu ngemuti bilih anak kula ingkang jaler menika namung Lesmana ingkang benjangipun badhe nglintir keprabunipun ingkang rayi menawi kula sampun keparang lengser keprabun. Inggih namung Lesmana ingkang kula golo-golo. Inggih namung Lesmana ingkang kula deng-deng supados sak manggenipun saged gumanti keprabunipun ingkang rayipun Duryudana. Dinten samangkil Lesmana mutah dhateng kula kepingin dipun dhaupaken kalian setunggiling wanita mereka ngandadosaken jibek raos sing manahipun ingkang rayipun Duryudana. Mangripun Nun sewu Yayi, paduka menika nalindrogung binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng pemandangipun Nalindra Ngastina. Nalindra Sugibandha, Sugibandhu. Panjenengan menika Nalindra Sugibandha, menika seprapat jagat kesugihan panjenengan. Sugibandhu panjenengan menika Nalindra ingkang Abebalaraja. Tegesipun menawi namung babakan anggen paduka badhe mula kramakaken ingkang putra kemawon teka ngawontenaken pasewakan kados mekaten menika kala wau. Mesinipun anggenipun badhe mula kramakaken ingkang putra inggih menika anak kula Lesmana Mandrakumara. Menika wonten wigati dene paduka ngrawuhaken para sepuh madaning Gatulaya lakar kalersan mekaten Yayi. Dumeneng kula aturi paring dawuh. Lajeng bot repotipun menapa ing atasipun panjenengan menika Nalindra. Namung perkara ngrabekke anak iku dadak nganakake pasewakan mboyongi dhateng sowanipun ing Ngraka. Paman Haryo menapa dene Bapa Durna jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun piyambak. Nggih, kula ngaku bilih menika dados pakaryan kula nanging bloko suta kemawon jibek raos sing manah kula gagas dhateng kawontenanipun Lesmana menawi dipun gayuh menika lamak ing Wanodya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanita menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah pasulayan. Liripun paduka paring dawuh mekaten, Koko Prabu. Ingkang dipun jangka dening Lesmana menika inggih menika pun anakipun kadhangkula Panengah Pandhawa, putra ing Madukara pun Dewi Jenakawati. Monggo kabar ingkang sampun kula tampa Jenakawati menika sampun kapacangaken kalian inggih menika atmajanipun Yayi Werkudara ingkang wragil inggih menika Punantasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca ing atasipun ngarah wanita kemawon teka sampun ingkang sampun pepacangan. Menapa mboten badhe saru dinulu? Menapa mboten badhe ngembet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Ho Prabu ingkang dadosaken sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Gatulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika Koko Prabu Baladewa jagat dewa batur jagat pangestunggala. Wela dal. Hi. Laras pangandika paduka Yayi Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak. Sabab menawi sisip sembiripun mangke lajeng tumuli ampiak awur-awur ang lamar dateng Jenakawati ingkang sampun kapacangaken dateng Punantasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejanipun malah ngembet dateng ingkang sepuh. Tekesipun sing padha panca bakah, sing padha ora trima malah sing tuwa. Menika mangke mboten bae sae kedadosanipun. Kasinggihan mekaten Paman Haryo. Wonten dawuh. Miturut pamanggihipun paman kados pundi? Nuwun sewu nggih. Mboten nama kula menika badhe nglincipi carang ingkang sampun papak mboten namung tumrap kula. Jenakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian Punantasena. Ning tembung dipun pacangaken menika rak dereng resmi. Tegesipun dereng dipun sekseni dening sinten kemawon. Langkung-langkung dereng dipun adhepaken wonten ing pranata agami. Inggih. Tegesipun dereng sah. Menawi dereng dipun adhepaken wonten ing pranata agami ingkang cara sak mangke ijab. Menika tegesipun Jenakawati menika tasih sah dipun gayuh sinten kemawon.
menawi cara kula kados mekaten menika. Nuwun sewu, Nger, kula kok rada matuk, rada cocok kan manggipun Adipati Hayo Sengkuni. Jenyatanipun Janakawati menika nemuipun pacangaken kalih Melontosena. Wong sing dipacangake menika saged dipun rusuhi, Nger. Saged dipun rusuhi. Kanten kados pun dimangke semados saged angewat. Dateng temanten putri semados sak mangke purun rawuh panjenengan Lesmana Mandrakumara wayah kula. Menapa inggih dipun imingi-imingi Mas Picis Raja Brana. Dipun imingi-imingi kelenggan derajat pangkat. Kula kinten sak mangke badhe saged tumuli lajeng nilar dateng pun Antasena, ning sak mangke lajeng tumuli telok dateng pun wayah kula Lesmana Mandrakumara. Wodono. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Janakawati kalian Antasena menika sampun dipun pacangaken. Leres, leres. Kenging menapa Bapa Dana lajeng aja-aja dening Nyai Prabu Dirtana supaya misahake pepacangane Janakawati kalian Antasena. Nuwun sewu, Ger. Tiyang dipun pacangaken menika rak dereng resmi ta. Tegesipun tasih saged dipun suwun, tegesipun saged dipun rebat ngaten. Gumantung dateng jejeg adek-adekipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedok, nek temantene wedok ora jejeg adeke menika kathah lho, Ger, dumadi wonten pundi-pundi papan sampun dipun pertekaken tanggal sak menika mangun jroning akrama. Tanggal semanten lajeng sami bebrayan. Neng iso kurang telung dina pisah. Lho, merga sing wedok apa sing lanang gondol karo wong liya. Menika mboten wonten hukumipun, menika mboten wonten hukumipun. Nyatane sing wedok gelem digawa kok. Apa meneh sing lanang ya gelem dijak karo sing wedok. Lho, menika mboten wonten hukumipun. Nuwun sewu. Ning niku jenenge ngrusak wong bebrayan. Lho, wong dereng bebrayan kok. Dereng bebrayan wong nembe lagi pacangan niku dereng. Pun sewu, Bapak. Tumrap kula wong ngalami utawi wong badhe nglampahi selaki rabi utawi nambut sraning akrama menika nek tumrap Baladewa wonten petanganipun. Tumrap kula nggih wonten petanganipun. Petanganipun anak Prabu kados pundi? Petangan kula menika siji seneng, loro kenceng, telu kepareng, papat wilujeng. Lho, menika. Tegesipun kados pundi menika? Seneng. Wong bakal nambut sraning akrama menika badhe langgeng anggenipun bangun Bali Wisma. Nek loro-lorone padha senenge. Keplok ora mung tangan siji, ning kudu tangan loro. Nek tangan siji ora bakal muni. Lho, saged mawon keplok ro pupu. Ngantar menika saged muni. Mangri nampu dicendulani riyen. Nggih, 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 terus. Kaping kalih kenceng. Lho, kudu menika, kudu kenceng. Ah nek ora kenceng terus ora rabi. Ingkang kenceng menika manahipun. Manahipun nggih. Manahipun kudu kenceng, sebaya mukti, sebaya mati. Yen nenteng padha dicangking, yen abot padha dipikul. Merga wong lakoni salaki rabi menika padha-padha nggone ngembat urip bebarengan. Mula dijenengi garwa. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan menika tegesipun garwa. Nggih, nggih. Lajeng kepareng, kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan temanten putri sampun kepareng. Mergi tiang lampahi salaki rabi menika mboten kok jodohaken awakipun piyambak ning ya jodohaken wong tua, jodohake mitra kawruh tangga teparu lan sak sedulur menika wong lakoni salaki rabi sing nomor 4 wilujeng ora ketang sarwa ringkes diwilujengi manut tata cara adat budayane dhewe-dhewe menika tumrap kula menika tumrap kula ngaten menika menika tumrap Bapa Dana tanganipun kados pundi wonten kan namanipun Pancasuda Pancasuda nggih Pancasuda menika etanganipun dinten kelahiranipun temanten kakung lajeng dipun jumlah kalian dinten kelahiranipun temanten putri dipun suda 5. Mangkene dipun suda 5 menika tasih turah setunggal siji menika tegesipun pegat pati. Lho, pegat pati menika terus pundi? Temanten lanang wedok menika mboten cocok nambus ning akrama merga bakal pegat pati tegese bakal dadi duda utawa randha. Urung tutuk le padha mbangun Bali Wisma, salah siji wis tekaning pati. Niku nek tiba siji, nggih. Nek digunggung sisa loro, loro niku jodho. Ngaten, loro niku jodho. Loro niku jodho apik nggone mangun Bali Wisma. Ning perkara rejeki ora iso ditemtokke mergo mung kali jodho tok. Nek diturah telu, telu niku wahyu, ya jodho, ya rejeki, ya uripe. Bebasan menggok ya ngemplok, obah mamah. Niku telu. Nek papat, nek papat ora papat niku tegese pegat nek ora pegat wonge pegat rezekine ketoke ora rumah tanggane tentrem ning rezeki ora tau ana banyu mili ntretek-ntretek rono-rono ning ngilah-ngilih ngilah-ngilih ngilah-ngilih
niku tiba papat. Oh ngaten nggih, dados nuwun sewu nggih, kula menika ngertos wetonipun Jenakawati menika kula ngertos. Lajeng kula ya ngerti wetonipun Antasena menika kula ngerti. Wong loro niku nuwun sewu, Janaka mboten metung, Werkudara ora metung. Ning saking saka 5 kula niku jane wis ngetung. Bocah iki ku nek nganti kelakon rabi ora bakal langgeng gone mangun Bali Wisma. Merga tanganipun temanten kalih mriku turah setunggal utawa siji tegese pegat pati. Nek dilakoni terus bakal mati dhisik sing lanang apa mati dhisik sing wedok. Tegese Antasena bakal dadi duda, Jenakawati bakal dadi rondo. Anek Lesmana menika trimah ngarah rondo wae ngenteni dhek ora apa-apa. Mila ingkang saking menika nggih. Samangke ngaten kemawon. Janaka dipun tembung kanthi sae-sae. Lajeng mangke Lesmana Mandraka remen dipun aturaken kalianpun Janaka supaya dipun dhawuhaken kalianpun Jenakawati. Nuwun sewu, Bapak. Menawi ngantos kadenangan para Pandhawa langkung-langkung kadenangan kadang kula Yai Blotosena inggih Werkudara ing Jodipati menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Werkudara niku sapa? Werkudara niku murid kula. Murid kula sing paling tuwajo niku Werkudara. Werkudara Antasena golekne wong wedok liya ya. Iki Jenakawati arep dipek Lesmana. Werkudara tentu saguh mboten badhe wonten badal dawuhipun Begawan Duna. Semaur iya. Iko. Ong doare ning sun ong Bapa Prabu Baladewa kados undi Yayi menawi ngendikanipun Begawan Durna menika kala wawleres mboten namung bapa penemban Durna ing sagah nglamaraken pun Lesmana Mandrakumara nanging klebet ing roko ing Mandura ugi sagah nglamaraken anak kula Lesmana Mandrakumara Baduna, wonten dawa. Kelairanipun Jenakawati lan Antasena menika saestunipun gunggung, turahipun setunggal. Yakin. Menika sampun mboten badhe dipun wangsuli malih, menika sampun dipun tetepaken turah setunggal. Tegesipun menawi Antasena kan Jenakawati menika kelam Pandhawa menika mangke badhe pegat pati dadi duda utawa randha. Mekaten. Inggih. Dados menawipun jenengan menika gagalaken Jenakawati anipun dakwa Antasena menika ateges panjenengan menika ngeman putranipun Janaka ngeman karo anake Werkudara panjenengan netepi minangka dadi wong tuwa. Oh ngaten nggih. Niku saestu. Lho napa kula tau gegara to, Nger? Kok niku pendhita ora nate gara, Paman Arya? Wonten dawuh. Mlai dolo ngaten bawa Duna paring dawuh mekaten tegesipun kula ya melu urun-urun nyelametake anake Werkudara menapa dewe anake Janaka. Lah rak ngaten. Paman Plosa Jenar wonten dawuh nggih timbalono anak kula Lesmana Mandrakumara suwatos sowan ngabiyantara kula nokno madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Plosa Jenar Thank you.
Sinongwati Sinongwati cakap kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra denceng-dencengan om Pamanaryo wonten dawuh nggih sampun minanggih kalian anak kula meninggi sampun mungkin gal kadanguwa ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina Paman Bloso Jenar Lenggah Prayogi kula nok nengestaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendeng jero karo wong tuwa aja mung kanteng ning pangucap kababaro dadi pakarti Lesmana Lesmana Mandra Kumara Atmajaku Padurarjo sak praptamu Lesmana Lesmana Mandra Kumara Nun Amet pasang kaliman tabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang-tawang Linepatna ing tulamanu Rama Yo Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk ngersa waduka Kanjeng Rama Yo. Tak tompo pangestu ku tampanono. Kula pundi engko jejimat paripe dayanono ing kasantosan paring pangestu maduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Yo, Lesmana. Inggih, Rama. Prayoga nunggon mulenggah ana ngarsane ingsun. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa waduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Lesmana. Iya. Lho. Aja wangsulan. Nggih, nyuwun pangapunten Rama. Wayah Mas katuran karaharjan. Eyang Patih Sengkuni. Wilujeng eyang bekti kula katur ngersanipun eyang Patih. Inggih kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Inggih eyang rinten dalu mboten kendhat anggelem kula ndedonga. Mugia eyang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca. Malah mujek-mujeke mudhar iki. Inggih matur nuwun nggih matur nuwun. Inggih Yang Patih Jagat Dewa Bathara. Anakku nggih anak kula semono. Padurarjo sak praptamu. Nun inggih wa Prabu Pala Dewa. Wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk wong. Yo tak tumpu. Pangestune wong tuwa wae tampan ana. Kula pun dienggo jejimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, prayogakno, nuwun mulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Kaya cah SD jaman biyen. Kalimate iki lho. Oh, lho kok sik. Kusih Lesmana, aja disaurin dhisik.
Padha Rarjo saprapatamu Lesmana, putuku nggih wong gagah, wong bagus. Lesmana Mandra Kumara. Eyang Penemban Durna. Iya, aku mbahmu Sukalima. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur yang. Oh iya tatampa. Pangestune simbah tampanana ya, Nggih. Pangestune simbah tampanana cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh. Dek Senin kula dolan teng Sukalima lho, Mbah. Loh, apa iya? Nggih. Ning Eyang Durna mboten wonten. Sing wonten Mbah Putri. Kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki. Wis kono sakarepmu. Tak jane ndi Mbahmu Putri? Namung mlampah mawon, ternyata nggih lumayan sekeca. Heeh. Mula aku tuman. Nggih, Eyang. Prayoga ana lunggumu ya Lesmana putuku cah bagus. Sampun mboten kirang prayogi Eyang Penemban Durna. Iya, heeh. Lek karto mboten bagekke. Lek karto sapa? Lek karto marmo. Anak kulus mono padha rejo sak pratamu. Wilujeng lek. Bekti kula konjuk. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana nggir cah bagus. Kula pundi engko jimat paripe, Rama. Ada sesuatu. Teka maduka Kanjeng Rama nimbali dateng ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana, wonten dawuh. Telung dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho, menika rak pas syuting to. Ojo edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo swijining wanita. Oh, masalah niku to. Yo. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dawuh trimo, tok entengake patimu. Trimo tekaning batin ora iso dawuh karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, jan-jane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ing kemekaten, raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumaing bumi kureping langit ingkang saged ngerubuhaken bebeteng jiwa kasatrian kula kejawi namung menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane ora laras kajenge ya wis lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih, niku rak cakepan gubuk asmara to. Langge niku kula teng ngimpen niku ketemu kare Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi nggih. Tengriku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cejaki dheweke malah sajak kaya mbebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati. Kula genti dijiwit ngen weteng cemol. Ora sronta. Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. Nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben.
Wiwit dina niku kula ra isa lali ale jenaka wati dhewe ya prasetya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama mboten saged ngrabehaken kula kaliyan jenaka wati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng nggih napa? Adung nggih kula gantung. Tinimbangane urip ora klakon dhaup karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ngarah wong wadon ora tau klakon. Ming pengangen-angen tok. Nalika kula ngarah pergiwa kalah karo Gatotkaca. Nalika kula ngarah Pergiwati kalah karo Pancala. Prontawati kalah karo Petra. Ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mi ayam merah kelakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Yo. Nggih. Sabanjure. Nyumet rokok sik. Yo. Datuloyo aja nganti temindak kaya ngono. Mboten apa-apa, Rama. Sabanjure. Mula dinten samangke nek nganti kula ora klakon dhaup. Kalih Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngeduk sumur. Ajeng nggih napa? Nyemplung. Ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana, Ratu Gong Binatara, Sugebanda, Sugebandhu. Bandane seprapat jagat arpa kula niku saben dina dibyuki Brana Picis, nek kula ora iso nyanding wong wadon, lah. Mboten iso ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip? Dina mengentake sabun. Terus gunane napa cobi kula tak takon. Pendak-pendak wong wedok kula cedhak ya ora gelem. Wong wedok kula cedhak ya ora gelem. Akul miayang kula cedhake mboten pulun. Wingi nyedhak bakul otek keprok cuwek ndas kula. Yai, menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget ngem putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu. Ming kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan tenan. Rama. Iya. Dalu niki kudu kelakon nggih, Rom. Kula dhaup kalih Jenakawati. Iya. Iya. Nek kula mboten ninggal dhaup, kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa. Pendak jemuah kliwon dijak ngidul. Entek okeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Iya. Nggih, sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah, sampean sing aja-aja iku kok. Pendanaan kasatrian kula menipis. Merga sulah bawane para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama. Iya, iya. Kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, pripun? Kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-atang dados batang Rama. Piye iki kok ming do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Bolora. Wah, cilaka iki.
tembungku blas ora dipercaya babar blas Rama. Ma. Iya. Menawi ngantos kula mboten kelampahan dawuh kalih Jenaka Wati, kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam Padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku ki meng ora dipercaya karo wong wedo. Lha apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku wa Mandura. Piye? Menika atur kula wa monggo engga sami dipun respon. Sampun ngantos sami kendelan kemawon wa. Kagat risang kapirangu dinanggul kinempet kampet. Ong dosa ngret naning bawono yosito kang walang ati yosito kang kutu kering ya si tukang nasing tias ing ong ong jagat diopat lo jagat bangis cengoro lo semua lo wonten dawa wo. Rembukan durung datul ya iki mau ora lek coba mung rembug nggonmu tresna karo Jenaka Wati. Nggih. Bapa Durna wis paring dawuh. Yen etungane lair Jenaka Wati karo Antasena, pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung nganggo Pancasuda mau turai siji tegese pegat pati. Yen ora dadi duda, mesti dadi randha. Mula wis padha sarembug yen dina samengko Janaka Wati ya Jenaka Wati bakal tak pisah karo Antasena. Bakal tak paringi kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Ah iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi Mbahmu saka lima. Lesmana, dados niki pun sami sarembung nek kula ajeng jawab karo Jenaka Wati. Ah, mengkono nggih. Yo, mengkono nggih. La talane yo ayo. Eh, senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe awe. Asik. Matur nuwun nggih, Wo. Yo, matur nuwun. Nggih, wah mengke nek lakon. Jenaka Wati saking madu kok ajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondong putri ngangge jempono joli-jolan mboten beto jempono joli-jolan pamondong ing manten putri ning Jenaka Wati ajeng kula pondong ladalah saking mriko tekan kasatrian ajeng kula gendong tekan kasatrian terus kesel kabeh turu kabeh ora sida ngopo-ngopo ora entuk gawe. Ya wis monggo sakarepmu. Nggih, ning estu ta wa tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mutar paman Janaka. Entuk mungsa wa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janaka Wati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu. Mesti nesu. Gawa nenggala, gawa. Ah, ora ana sing wani. Bapa Durna gawa napa? Aku ora gawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Wah, ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki arep nggo ngapa? Hm? Padahal pegawe PLN wae masane. Yo, yen panjen kaya mengkono. Lesmana, kowe kagem dandana cara manten. Asik. Seneng tenan kula Rama ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan iki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebes.
basane ku nganggo mantra manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas. Kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang eyang pati sengkuni pokoke kula ngangge basan. Kula nganggo jare jerone training. Jare kok jerone training. Kula niku seneng kali training kula. Oh. Training kula enten tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, niku kula eman-eman saking seneng kula. Nggih, kula semanggaaken. Nggih. Nganggi kupluk mboten kula nganggo kabaret Linmas. Oh. Manten nganggo kabaret Linmas niku pripun kula? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh, nggih. Nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten nonton kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih. Merga malinge kula. Ah, nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit madhal pasenan dantos cara pinanganten. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang Patih, kula ajeng dadi manten ya. Nderek mangayu bagya sekti jumurung nggih. Matur sembah nuwun ya. Nggih. So ampun nginjen. Oh, badan. Sama niku wong tua ning senengane pokal gawene sak penak. Lah nika kanca kula prabrit nika. Nggih. Nika wis menyambut kula ajeng dadi manten. Nggih. Kula semanggaken. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandana cara manten, nek Jenoko Wati lak jaluk ora entuk aku sing ngawani Madukara. Matur sembah nuwun, Eyang. Eyang Penemban Durna. Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep go ngapa meneh? Manten lanang nitih kuda, kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih, Eyang. Ya wis sarmu. Nek Mbah Putri wis ringkih lho. Lan numpak ora suwe-suwe lho. Kae wis ringke. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis sarmu. Sampun Rama kula nyuwun pamit nyuwun tambahi mestu medal Jawi. Kula badhe dandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih. Wayah kula ing ngatos-atos. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing hati-hati. Eyang Durna, kula nyuwun pamit. Oh iya, sing hati-hati. Kula ajeng dandos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kali Jenoko Wati. Sampun Rama, kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Eyang Patih, kula nyuwun pamit. Lha kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono kuwi Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Mengko tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel mbok nggo rupian-rupian mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kalih kula to? Yo. Benjing nek dawuh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo. Mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking Mulya Dadi. Yo. Sing saged diringi karang taruna. Iya. Dadi. Oh ya ngerti-ngerti nih. Ngerti wong nika kanca kula kok. Oh. Nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih, sing atos-atos. Kale toprak nggih Rama. Iya. Ya sakarmu. Lakone suminten edan. Oh iya, iya. Sumintene mengke mendhet anu Seniwati sing apik. Iya, sakarmu.
sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki ketok penak. Iya iya sakarmu. Sing dadi suminten golek sing kendel rama sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu, metu engko ndak malah tekan dindi metu. Kage metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk rama angguk. Iya iya angguk. Angguk. Katoke sing cekak nika. Dangtung-tung dangtung Abimanyu iso mabur. Ale megalme kula seneng lho rama niku kemu. Mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestareke rama sebagai ratu. Kudu nglestareke seni tradisi. Yo yo wis yo yo. Bakal tak pinanggani. Nggih matur nuwun nggih rama. Yo yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Jalitan. Dilmu jatilan. Wale. Iya. Jatilan nggih mau niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun boten komanan demit sing kon ngangslupi durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora. Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wawani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun rama nyuwun pamit. Thank you.
Iki. Tuwa dulu. Kan jawa kan. Iki niki kudune Lesmana niku nandang cara pinanganten. Lah kok malah kemulanduk niku, Bu? Ah, Lesmana kowe iki kenang apa to, Ger, putuku? Rekayados malah kademen. Wanyune anyepe ora jamak. Oh, jeneng satria iki ra ya duwe banyu panas to. Duwe banyu panas to, Lesmana. Macet. Boten nonton yang wis rasane dadak kowe kaya ngene krudak-kruduk kaya ngono kuwi. Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi, Lesmana, kowe arep rabi. Neng nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin, malah ra sida rabi, rabi ya jira kok meneh to? Nggih, Yang. Diudari andhu ayo tak kanthi prapting Maduka Rasmana. Monggo, Wak. Dasaripun slak boten sronta raos sing mana kula daya-daya kula kepanggih kalian Cenakawati. Tumuli kula bayang manjing wonten ing tilam rumwa. Yo yo mengko bakal lakon. Inggih, monggo kula dherekaken monggo yang ayo ayo monggo Gerana Prabu. Monggo bener bantu kula dherekaken. Thank you.
Rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetian semokang mawar raras. Ini wangsung mana mati nulwe kono sasmin taling sun jagat wasisaning upodoro anak kungkir bocah bagus Setyoko Podorarjo sak praptamu sokwe ngasatrian tambak mas sowan ngersaning pun Rama nggih. Ni Rama tansah pinangane kawit dadan ring sami kula sowanipun ingkang putra pun Setyaka. Kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk ngersanipun maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa. Gawe gedhene atining pun Rama ora liwat pangestuning pun Rama tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Ya mung rada gumun dene sowan meneng ngersaning pun Rama. Dinabyang dening suwane atmajaning sun stijo bomono rokasuro ih kasinggian mengatakan Romo Prabu kemarin lo ngantulakan sembah semua kemeng paham bekti ku lo kunjuk iya iya stijo tak tompo orang lihat pengestri pun Romo tanpa nono lo mendinggo jimat paripin daya noneng kasantursan hanggir Setyoko katuran gara harjan paman gara baru jiwi lu jeng bekti ku lo kunjuk paman ih lo tambing hanggir stijo katuran gara harjan paman Garbaruji melucen bukti kula kunjuk paman iya kula tampi ngir ingin woing widoro kandang ngaturakan kara harjan iya wapati udowo wilujeng anggir stijo katulan kara harjan wapati udowo wilujeng bukti kula kunjuk wo iya kula tampi Setyoko ono pari gawe opo kulup moro gage matu lo marang pun Romo teko suanmu dadak ngantri ngelawan kadang mutraju trisno ih wale-wale menopo Romo istri pun angin kulo nyuwun tulung lan kakang mas Tijo bumono rokasulo menikon namung badi ngiyataken rembak kulo angin kulo badi kunjo akan ngerso paduka Kanjeng Romo kusik to rembuk sing kepiye kamu ningan Romo istri pun ingkang putra pun Setyaka menikon sampun ngancik diwoso mongko rencang-rencang sak barakan kulo menikon sampun nambut silani ngakrami mila sawanipun ingkang putra mun Setyaka wonten ing negari Ndorowati menika istrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking maduka Kanjeng Rama dinten sak mangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara Setyaka kula wonten timbalaning adawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewe sira bakal dhaup kelawan sapa nggih yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandukake rasa tresna kelawan sewijining wanita marta gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu nggih male-male menapa Rama lumayan bumi kerep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang kedhuga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatrianipun ingkang putra pun Setyaka kejawi mboten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun paman Madukara mlengkeng saking menika Rama sowan kula ngersa paduka Kanjeng Rama menika wonten ing suka liraning penggalih dinten sak mangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kamparinga dhateng ing putra pun Setyaka ing tambak mas Rama Prabu kosek to Setyaka kula wonten timbalan
Apa sira ora ngerti pawarta ing mbeta mbok bakul sinambi ora pawarta binandunging Karna. Yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati. Ya ki atmajaning pamanmu Werkudara. Ya kuwi si Antasena. Apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antarning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati. Setyaka ngreksa marang kalendraning pun Rama, ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata Indrawati. Aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasulyaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhawuh karo Jenakawati, paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal duwa keparenging sarta sediyane anakku lanang Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena, iki mengko sira padha karo nyipratirah letuh lawan pasuryaning ramamu ing Durawati Setyaka. Manggahan guru sumbar lindu bumi konjeng kumalu dokuntur ketuk ngong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong. Lu namit pasang kaliman tabit, nabino ini lo duni dimawain tawang tuwak, Romo. Kulah ingin putra pun setijo, Bomo Narakasura ingin munjuk ngerso madu Kanjeng Romo. Setijo darbiatur opo. Ngemuti bila ingin putra, kadang lu ya Setyaka meniko putra paduka piyambak. Monggo nyatanipun Setyaka meniko sampun kepingin sanget lan kumacelu. Dipun ladosi, meniko nyayi Jenakawati. Lajeng wonten pun dipurukipun kadang kula pun Setyaka. Sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Panjeneng Rama Prabu Indrawati. Mugi sak mangke anggenakna pangwaos paduka. Kula kinten paman Arjuna boten badhe wantun handuwa dhateng parang paduka. Menawi jeneng andika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena. Kula kinten boten badhe kawratan. Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yai Jenakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu. Menapa mboten naminipun saru dinuling ngatasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narendragung Binathara. Ing ngatasipun namung badhe kepengin dhaup kalian satunggiling wanita kemawon toko paduka mboten nayugyani miwah paduka mboten angrajangi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Alindra Durawati. Jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling nalindra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun. Ketitik atmajanipun piyambak badhe kepingin dhaup kalian pun Yai Jenakawati, teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelu mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika ban cindhe ban ciladan. Menawi para Pandhawa tansah paduka ban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun ban ciladan. Menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Batur jagat pangestu ngoro stijo wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten ora apa-apa ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningale wong atuamu ya to dosa apa ing bakal ndak sandang ana tetembungan anak polah bapa kudu keprada monggo Setyaka duwe gayuhan dhawuh lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono stijo pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhaopake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaopake atmajaku do nyono crak nyono padha mestani. Yen to ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula. Dimas Setyaka kula wonten paring dawuh ka Mas.
Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuaning Siyadi. Waduh, waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamutahipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Ndak irit Suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten ing balen. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budhaling sun kawan anak Majang Setyaka apa Drestija prampting jabaning Rangkah. Sawi, Koko Prabu kula dhereken. Monggo, sinuwun kula dhereken. Setidya Setyaka ayo budhal dina iki. Monggo kula dhereken Rama. Monggo Rama kula dhereken Rama Prabu Ndarawati. Lamun katututan lamun masa prawira tekdaya prawira tekdaya ngong runanggono magawya kelarira wang wang ong wah durung suwe barisaning para sata kuraha budhal saka nagara Ngastina. Katrenjo iki lakune Sentyaki dasar para nyata Kartamarma. Ya, pancen bener. Ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo sekelas papan liwat dalan kene. Sentyaki ana waran. Aja takon karo kaya minggir. Iki wadi tumraping sapa wae yen kena kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumurupe banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh bacot ora leh ngrudha paribeksa. Kena liwat dalan kene, ning bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Keparat padha karo kowe ngiwakake para sata kura. Setyaki, kowe karaku ora ana perkara. Gandheng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki. Babu, babu. Mesti anggere Kurawa budhal menyang Antipapan ketemu karo Setyaki mesti badhe pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono.
Ora minggir saka harapanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku yang bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggat tebak dadamu. Ambiar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning pati harta marmu. What?
Ayo. Suwatomo Setyaki. Bubar barisan kula. Ngamuk punggung srotam toh nirbaya ning kara. Rasa tetakan bebangal. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pat. Wah, mati kowe. Wah. Yo Durma Gati. Ora usah melu maju. Ndak malah tekaning pati. Combong. Umuk. Adigang adigong adiguna. Ngembe kalau muncul kepalat kowe. Arep wong kaya ngene iki gili lusi jalmotan kena kini lho. Yo ngejak apa? Antem jebol jajamu Diwano. Op. Wedan. Kulo sumanggaaken. Ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa? Pinanggih kalian Setyaki. Kulo minger ngiwa dheweke melu ngiwa, kulo nengen dheweke melu nengen. Sajake ora gelem disimpangi. Senjake pancen nek kali Kurawa mesti gawe perkara, terus dadi perang. Senjake ket biyen tekan sakniki digdaya, Mas. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tuwa, saya tambah rusuh, saya tambah rusuh. Tangane kepelane saya antep, saya antep. Kulo semanggaken, Mas. Satama ya kalah. Pengestunipun kawon, Mas. Diajar kali Senjaki, kulo semanggaken. Apa kok raine ditutupi? Apa jeli teh fasilis wae wae. Hah? Ketemu jeli wae kaya kowe jaji babuji. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur. Apa teh jeli kepok iki ono sida? Ketemu jeli jaji. Ora tau ding. Gawane iki gak kabare yo. Bu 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 bu. Kebetulan dadi selebe teh. Ngono ta. Ora ndol wae polisi. Ora dadong. Heh. Ora dadong. Weh, kek muni radong kok cetha. Kata wae kata kowe kok. Tak kowe rusak kowe. Jangkeme rusak kabeh. Ora apa-apa. Kowe tak kowe rusak utune do protol. Apa? Utune do protol. Untune do protol. Protol, nah, protol man. Waduh, mana sih kabar sih? Kata bahaya dia tu, oh kabar dia, oh di. Putih kaya kau, putih ni dah protol man. Untuk ni dah protol. Kabar dia lah, kabar dah kau siapa tu? Perci man? Eh, perci. Apa? Perci. Perci. Perci man. Kata bahaya dia tu, untuk dia dah protol perci. Hai.
Untune do protol mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing arwani karo Sendyaki? Watak watak. Citraksi. Kewan. Are maju perang po? Mung suwe sapa? Sendyaki ngadang dalane Kurawa. Wah. Keparat Sendyaki. Gu karepe dhewe. Nenek Kurawa liliane isi iso dikakakakaco anu kalake. Ning Sendyaki nek ketemu rara. Rara Denaryo Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong, nek iso ngalahke Sendyaki kowe njaluk apa tak turuti. Si siap man. Sendyaki kula apa-apa potange. Kuandane kula sembal babu. Babu meneh. Baune man. Mangkat to Sendyaki mati. Iki gelut iki ora mung gelut nang nggon sepi. Lah iya, lah terus ditonton biaya akeh. Monggo kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mesthine Citraksi kok menang karo Sendyaki. Ning nek gengko gelut menang Sendyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Lala terus. Dinimbangane kowe gelut karo aku, kowe menang disawang wong ora wangun, luwung kowe mundur ning kalah ning wangun. Begitu ya? Iya. Iya, Sendyaki, wis nek ngono, wong urip iki gegogo golek wangun. Ayo. Mula kang saka kuwi penakno kowe nang kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun. Lah iya. Oke. Selamat berkarya. Sukses. Sesalam budaya. Kok meng sedilit ya? Piye Sendyaki mati? Oh ora wangun. Lho kok sih ta? Sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kok kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek Citraksi kae-kae engko mesti modar. Niniku batine penonton. Kula aduh arep karo Sendyaki. Sendyaki omong kali kula, Citraksi. Nek iki ngomong menang kowe, iki engko ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti dodo ora seneng mergo kok Citraksi kok memenang. Mula nek manut aku, mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Heh, bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sendyaki, kula ngetoke kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, ngata. Asih do perang ora. Lho, lah ora. Sesing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki Glelenge kok.
Lah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabakane Mbak Sumi. Lho, aja nesu, Man. Aja nesu. Mosok cagakane mambruk. Ku kula lak omong apa anane to saniki sesmu umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus dunekke karo mungsuhe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek ming do ngrasani ora wangun wae ora apa-apa man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenget nika pripun? Ming mergo citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo dadalange goblok. Citraksi kok menang yo mulih rasane nonton wayang-wayang kok apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngopo kae? Nggih mboten, luwung kula mundur. Ning tetep ditonton tur wangun. Aki mboten? Iya. Ya ana munduran. Mundura. Ning ra wangun. Bangun, Mang. Oh, kita lho mundur ning karo mbleleng. Lho. Ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang wagu. Ah. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula. Usus. Urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning gleleng apa Mas? Ra duwe kalane ning gleleng niku urip paling penane niku ngong ngoten niku. Heh, nggih ta? Bangun. Ora mendung ya. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip. Nyambrun di hasil citraksi ya. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, ha kok krungu? Krungu wong meng nang Riki karo Riki kok. Kuku kula niku ora lunga ado meng nang eblek Riki niki. Ngrasani kon. Oh, senengane pepati ora mbajaji. Loh, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kebareng kula badhe majeng paman. Citraksa kasimbian. Kok minggat to ana marai watuk. Aku kok guyu aku marai watuk ya. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa metuke sencaki golek dalan liyane lho.